Iki guys, guys, iki jenengin tok guys. Iki jenengin tok. Di bungkus anggo dong pring guys. Kok bungkusnya ora bejaji ngene guys? Iki bukake pi guys. Angel guys. Rainjo iki guys. Sik disuwai yo guys. Iki dong pring guys. Wood. Iki anpring boxing guys. Wow, iki. Iki jenengin tok guys. Kombo ra ngerti kita men jagung iki guys. Wo. Mak perketok. No. Lho, enak kita main guys. Wis yo guys, kesel guys. Pun.